Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fasarafa anhu kaidahunna innahu huwas sami'ul alim. Fasarafa mongko ngenggokke sapa Gusti Allah nganhu saking Nabi Yusuf kaidahuna ing pangreka dayane wong wedok-wedok hasbadungaihi hale milang-milang pandungane Nabi Yusuf wasabatalan netepke sapa Allahu ing Nabi Yusuf ngalal ngismati ing atase pangreksa wal ngifati lan ngifah slamet lahir batin hatta wattona ngantek netepake sapa Nabi Yusuf nafsahu ing awak dhewene Nabi Yusuf ngalamasa koti sijeni ing atase rekasane kunjara. Dungane Nabi Yusuf diijabahi Allah ngenggokke Nabi Yusuf saka pangreka dayane wong wedok-wedok niki. Awal saka Zulaikha arep dijak gemang, arep diruda paripeksa mlayu. Akhirnya terjadi satu drama klambine utawa gamise suwek dadi slamet saka dosa, slamet saka maksiat. Terus dumukke nang ngarepe wong wedok-wedok ngantek wong wedok-wedok sing mulya-mulya niku ya do gumun, do tertarik, do gandrung, do kedanan malah. Ya gandrung iki ya kedanan kuwi Ndik. Ngantek do ting clebu. Ngantek ana sing ngomong pokoke kudu dadi milikku. Ana sing ngomong ngono barang. Bahasane Jawa rak ngono kuwi to. Ning dislametke saka kahanan-kahanan sing geret Nabi Yusuf dadi dosa ning gone Allah, dadi asor di mata para manusia niku jan benar-benar direksa tenan. Mula ngantek akhirnya milih ditetepke ning kunjara. Watona nafsahu ngala masa koti sijeni.
Watona niku manggon ngantek manggon. Watona. Nek anu ya nika istilahnya nek status wong sing terkait karo salat maupun karo Jumatan niku ora ana mustautin, mukim, musafir sing mustautin niku ora istautona niku mustautin. Istatona yastatinu mustautinun. Istatona wong sing istilahnya lahir neng kono. Mula nenggon kaitan salat rak wong niku duwe status telu mustautin, mukim, musafir. Syarate Jumatan niku wong 40 lanang-lanang sing mustautin po mukim. Sementara definisi mukim mustautin niku beda. Mustautin niku wong-wong sing do saka lair ngantek tekane gedhe neng kono kuwi jenenge mustautin. Manggon ning tanah kelahiran. Kaya kita niku biyen lahir ning daerah kene le manggon tetep nang kene. Niku jenenge mustautin. Sing nomor loro mukim iki pendatang dudu wong kene ning manggon ning kene suwe niku jenenge mukim. Wong Boyolali iki mukim. Bimbing wong mukim. Prasah Jaya. Aku meng anu lho neruske rembukan. Wong buri-buri. Kula jenengan kudu paham tembung ning ya paham definisi, paham tembung tapi paham maknane kok ya krungu ndak dina radong. Ketoke tetep radong lho mbedake mustautin, mukim, musafir ngono ya radong. Kamangka statusnya telu niku wong iki mesti di status salah satu dari tiga niku. Anjenengan mukim niku pendatang sing nang kene 1 minggu atau lebih. Angger wis manggon ning tempat itu seminggu kepara malah kunjul, maka status orang niku dadi mukim. Arep wong kono dadi wong mukim. Sing nomor 3 musafir. Musafir niku wong sing lunga saka omahe. Jenengan lunga saka omah jarak lungane 80 kilo ke atas. Kilometer ora kilogram. 80 kilometer punjul, wis punjul saka kuwi pokoke sekitar lungane saka omah niku 80 kilometer kepara punjul, maka saat itu jenengan dadi musafir. Kekuatane musafir pirang dina? Ana sing ngendikake 3 dina, ning ana sing ngendikake seminggu. Dadi selama seminggu niku jenengan lunga saka omah sekitar lebih dari 80 km, statusnya isih musafir. Lah engko nek wis punjul ke seminggu nang kono ora bali, maka kedudukan jenengan berubah jadi mukim. Nek esdo ngeten iki terus gathuke karo salat karena ngibadahe kaitane karo salat. Sing bedake ming musafir, sak suwene berstatus musafir, salat niku oleh dijamak. Oleh dijamak. Duhur pasangane ngasar, maghrib pasangane ngisar. Jamak niku ndadekke siji ning sak wektu. Jenenge jamak. Ndadekke siji ning sak wektu. Nek duhur karo ngasar dadi siji, iso ning duhur, iso ning ngasar.
patang rakaat. Maghrib dadi siji rong isa, iso ning maghrib, iso ning isa. 3 rakaat, 4 rakaat. Oleh kemurahan tambahan qashar. Nganggo qashar, ngringkes namanya. Akhirnya digabung jamak qashar. Ya gabung wektu, ya ngringkes jumlah rakaat. Ya gabung wektune karo ngringkes jumlah rakaate. Zuhur karo ngasar misalkan digabung neng zuhur. Niku jamak diringkes rakaate, zuhur 2 rakaat, ngasar 2 rakaat. Sing normale 4 dilongi loro-loro niku jenenge qashar. Akhirnya ketemu niat jamak qashar. Maghrib rong isa neng isa. Maghribe tetep 3, ngisake dadi 2. Niku sing oleh nglakoni kaya ngono kuwi niku ming wong musafir. Kok nek mukim karo mustautin wis ora oleh, kudu normal. Kudu normal. Lara wae ora oleh jamak, lara kok jamak. Malah nekat zuhur asar maghrib dadi siji nang isya. Kuwi ora jamak salat ning salat mburok. Aming ngruwet mingin ya ben jenengan dong ngono. Dadi nek wong lunga ning kene sedina 2 dina 3 dina ki isih status musafir, lunga ning kono sedina 2 dina 3 dina ngantek tekan seminggu ki isih musafir. Nek wis punjul ki wis ra musafir. Wis tetahunan ngantek anak-anak di musafir terus. Ngantek pensiun di musafir. Musafir dioyote tekan ngendi-endi. Dadi musafir ki kekuatane ming seminggu kok terus nekat. Mulai salat 2 rakaat terus. Piye kuwi musafir. Nah, iku ora musafir ning buruk kuwi mah. Ndablek nek niku ngene. Nah niku nenggon babakan salat. Nenggon poso sing oleh ra poso ya ming musafir kuwi. Misalkan lelungan ki pas Ramadan oleh ora poso. Ningku nek wis mulih utawa wis berubah status saka musafir dadi mukim, maka nyaur. Nyaur poso sing wingi ra poso kuwi. Gurih. Terus ra ana wajib nyaur. Ana engko angger poso berusaha musafir terus. Mumpung poso akad lunga. Ra iso kok ya. Ya oleh nek jenengan pas lungan bulan puasa, bulan Ramadan nika ora poso sik ra apa-apa wong agi musafir. Kok ndak repot lelungan. Kuwi wae lungane ana ketentuan. Lungane niku lunga sing diwenangke. Lunga sing diwenangke apa lunga sunat, apa lunga fardu. Jadi nek lungane ming marani LC iki beda. Tetep ra oleh ra poso, kudu poso kok. Lungane ming lunga marani LC cek yo ming ngeteri jatah ya kae ketoke. Wong neng WA onek LC ini terus menyang ngeteri LC. Kamu ngomong ambar romo. LC mliding-mliding rak pantura kok. Omonge aneh-aneh. Weh, kenal LC sontek-entekan tenan. Tak omah, tak poman, tak sawah tenan. Nek wis entek tendang, diel. Akhirnya jenengan tuh gula. Iya. Wis entek-entekan ketendang tuh gula.
Oh nek niku ora kenal elsi kok yo. Iki ora kenal elsi nek kuwi gawan kok. Bawa terus Pak Man. Gila cetha ta. Mula angger wong niku gelem dadi wong sing saleh, nek dadi nabi ora mungkin. Rasah reka-reka tapi manuta Quran angger gelem dadi wong sing saleh niki mengke bakal mekoleh bagian wujude pangreksane Allah, wujude pitulungane Gusti Allah. Ning yo niku dadi wong selalu nek bahasane umum memperbaiki diri, membenahi diri sekora apik dadi rada apik, ora usah kudu apik banget. Wong ya ora bakal iso. Nang dunya kok apik banget ora iso ya ming sekora apik dadi rada apik, saka mburuk dadi ngati-ati. Saka kegiatan-kegiatan sing tanpa diprogram, sing tanpa dikonsep, saiki kegiatan maupun ngamal-ngamale niku diprogram, dikonsep dadi ngibadah utawa dadi takwa. Iki mesti sip tenan nek jenengan gelem ngaten iki sip. Ya kaya sing kula aturke kuwi. Ora usah gawe lan ora usah jedulke, ora usah ngene-ngeneke kegiatan mboten usah. Sing penting niku keli kaya banyu mili, engko nyandunge kahanan digarap dadi ngibadah. Wong ya tetep nyandung ta. Kita itu akan selalu nyandung kahanan-kahanan wong urip ning alam dunya iki karo Allah diterke ngono kuwi. Emang gatekke ra ya ngono kuwi. Obah dhewe dilalae wis obah dhewe. Tak ngene we wajib kabeh niku. Wes iki engko tak ngene we ya. Kadang ana sing saka ngaji ndengen-ngen. Iki engko saka ngaji aku ora mulih arep ngungak sawah sik ngono. Wong di sawah kok men ngungak sawah ya ben sawah. Ra duwe ya sawah ngomah. Oh. Senengane rak nek jak rembukan sing bangsa ngono. Ya iya nek omongan ya gula ra iso apa-apa. Ane wong ya mengungak. Ya mengungak iki ya mengungak ora apa-apa. Akhirnya kan ketabrak kahanan. Oh ya. Ewa semono ngungak sawah tak niati ngibadah. Ngibadahe napa? Lah ya bagian saka ikhtiar ngudi rezekine Gusti Allah. Lahane kan sawah tak ungake. Engko ning kono ora ana inspirasi jedul. Wo lah kok rada alum. Wo lah kok rada anu. Ha iki berarti butuh banyu. Akhirnya jedul amal baru sing jenenge lep. Ngono-ngono ki terus kari rokahan. Ngono sing ibu-ibu iki wis ndengen-ngen mulai saka ngaji engko aku arep mampir warung sayur. Tuku kembang kol. Kembang kol iki yo kae sing dienggo ganjel-ganjel kae kembange. Balok-balok dudu wae mbok arep dikemah-kemah apa piye ora tak. Arep tuku kembang kol karo rompesan, pokoke aku arep nyayur anu kok. Arep nyayur bening. Karo tomat sing alum-alum kae ming tak ulek rak ya ora ngerti bapakne nek iki alum ana sete barang. Ora dong. Angger tak ulek rak ana sete barang mati. Iki lah nalika ning warung nalika disejo niki rak wis jedul inspirasi amal. Diniati konsep ngibadah, konsep takwa. Bismillah iki tak kemas tak konsep nganggo amal kaya ngene ben dadi celengan ngamal.
karena memang diwehi wong wedok sing gaweke sarapan keluargane ngono kae hadise apa-apa dadi nek ngaji iki tetep piye-piye dadi anak ra ngaji iki ngrambyang tandang ki ngrambyang waton brus piye kuwi niate jak wis dadi jamak lumrahe wis ming ngono kuwi pokoke ming jamak lumrah lah mongko wangune jamak ora lumrah ning kosor tenan sakniki ora ngaji ya ngamane apik hariannya seperti itu tapi tanpa dikonsep ibadah ya tetep ra dadi ibadah wong inamal akmalu dene atau ya ora kok terus ngene apik ora Gusti Allah moh ganjar karena memang neng Tabiul Ghafilin dingendikake salah satu Allah siap ngopahi niku walaupun ngamale rate apik ning gelem ganjar iki nek krana beliaunya Allah. Nek krana liyane Allah ya Allah megah. Wong ora krana aku kon ngopahi ngono to bahasane niku. Ora sudi yo. Ora siut. Sudi yo kena siut yo kena. Lah ngono terus ming waton gebyah uyah. Ana sing ngarani rene ngibadahke ora mung ngaji tok betul. Ning sing ngeterke ngibadahke dadi nek jenengan ngaji. Karena ngaji dadi ngerti. Seka ngerti itu lho sing marai apa-apa dadi. Iki wong nek ngerti jenenge piye-piye ngerti iki beres kok. Arep lungan ngerti nggone beres, ora ngerti ya ming ngawak. Jero to arep gawe iki ngerti carane wah langsung tandang ngerti iki dadi ning nek ra ngerti wah mbuh dadi mbuh ora gegawean iki nek ra ngerti ya mbuh-mbuhan lho iso ngawak tenan reka-reka gawe anu nek sing lanang iki wong ra ngerti kok gawe anu gawe kae apa jenenge inep ning gawe rame sikike rame digawe arep gawe inep templeki triplek ning ra ngerti dadi wong waton dipotongi engko templekke kene paku lho ngono. Wong mbasan dipotongi wah iki wong brenjol dene. Wong ming ditumpangke paku lah tripleke nyekongkong. Ora rapi blas iki piye iki? Gek arep disiku ra iso mesti geser-geser ngene. Wah lah kok angel ya angel wong ora ngerti sih. Beda sing ngerti. Tukang kayu paham mesti. Mula wong ngamal ibadah itu nek diawali nganggo ngerti, wong arep iso ngerti niku nek gelem ngaji kok terus ning alah ibadah kira ngaji tok kowe bakal bodho yang berkepanjangan. Nah, akhirnya apa-apa ora dadi nek sing ngerti ngene lho ibu-ibu dadi ngerti, wo jebul gaweke sarapan ngomah ki ganjarane kaya ngene iki to. Mula saiki mempeng gawe sarapan terus saiki. Saking mempenge tuku wegah, wingi ra keset, tuku mateng siapke, tuku mateng saiki ora. Oh, pokoke gawe. Lali ora tuku ngomah ra ono ya sanu sakniki wis mripate greteh nglirak-nglirik kiwa tengen. Ana bayem ning nggih omah kaya petiki kok. Anu wae wis. Mbrambang salam wong anane ming bayem. Undilane ra ana salame ya petike nggone tangga. Toh buat irisi brambang salam pyur-pyurah dicolok moto titik kayak gula Jawa. Yes. Rupane rada abang legi-legi asin ya. Oh, isi sambel ke terasi. Ora cocok. Cocok dong, ini sambel tomat ya ora cocok. Sambel tempe bosok ya ora cocok. Sambelnya ya. Wah, sambel jenggot. Ya ora apa-apa njak anane ming bluluke ndek tangga kok. Ame golek bluluk ngene tangga kuwi jenggot. Jenggot keriting ketemune wingi.
Kelingan, wo hadise Kanjeng Nabi ngene iki. Endi lalae kok ya rampung masak di WA tanggane. Di WA tanggane. Padha-padha kader penggerak PKK. Iki piye programe? Kene ra mikir ngopo ya? Lah kanca kader iki saiki gering to. Arep nilai apa ora nek nilai kapan? Jedul meneh inspirasi kegiatan. Manut engko sore ya siap, waton ra saiki, wong saiki rung cecekel. Lah iki ta esuk-esuk kaya ngono kan dadak engko sore saiki rung cecekel. Ya ngenteni bapakne mulih to. Engko tak mbeleh bapakne. Maksudnya iki mbeleh duit. Mbeleh apa kok ya? Kowe wong wedok karo wong wedok nek omong tegel ngono kuwi. Dadi jenengan iki nek ra ono kaki ora kajen. Ben niku bapakne tak beleh rak kaing-kaing. Ya sore ra apa-apa. Wong di-share ning grup kuwi, grup kader kuwi, engko sore tilik. Perang 20. Engko sore bar tilik terus engko bareng-bareng mie ayam sarmintul. Ya tilik-tilik karo le jajan mah entek oke jajan. Wong wedok iki sok anu jane iki. Nyuwun sewu lho sok licik. Oke sok licik nek angger muni ana event ngono kuwi senenge pol. Angger ana event ngaten niku sok-sok senenge pol. Lah event kuwi ternyata sok-sok ming didadekke sama. Sok didadekke sampul utawa amping-amping le arep jedulke kegiatan seneng-seneng. Misalkan ana tilikan ngono kuwi seneng iki. Nah, terus rencana iya yo engko tilik rada mruput wae gek engko bar tilik ngono lho. Wangun tenan. Ya. Rada licik sih ngantek kadang kala anak we dienggo samping nggo anu amping-amping. Nggo kudung kok anak iso. Ora nggo nyeneng-nyenengke. Gek sing lanang gendong semen. Nyontak nang molen ngantek rupane kok munyuk ae lho. Wah mesak ya. Mbasan oleh bayar kayak sing wedok mergo seneng aja waduh sing lanang niba tangi kedabikan. Kowe mesti krungu lho sak-sak suntak nang nggon molen kebul. Temamplek nang rai dadi semu putih coklat. Gak sing nyetir molen ya gandeng weruh sing nyuntaki semen ngono kuwi lho akon wangun. Tambahi pasir sak ember ki nyok oleh muni ngono. Ae tenan. Berkasa iki dideloknya. Ngono yo ora nesu wis kepikiran wong lanang ngono yo ora nesu. Sing penting aku mbut gawe lancar engko oleh bayar oleh duit tak nggo mulyake omah. Nang kono asor diceluk nyuk nang kono kesel ngusuhi kaya ngono ora dipikir. Pikirane men supaya omah cukup. Wah tenan iki jan pejuang mati-matian. Nah mula mati swarga sakal kok ya ijole. Arep kaya ngono kae nek upamane mati jan swarga sakal. Lah iki nampa dhuwit direwangi kaya ngono sih terus engko bar tilikan karaoke ya. Wah. Iki jenenge ya anu pengkhianatan namanya. Kaleng golek ngantek direwangi kaya ngono sih. Gek sing amping-amping kadang anake. Lah wong anak iki ulang tahun. Anake sing TK iki ulang tahun. Iki sing didangi mbok-mbokne. Ayo piye kuwi wis?
Mbokne dumeh ya ben aku ndedit kok lho. Lah ya angel to rembugane nek ngono kuwi. Langsung nge-share nang rombongane dheke, rombongane mbokne kuwi. Ha, yo mangan nang kono anakku ulang tahun. Padahal nek anak ulang tahun iki sing diundangi kanca-kancane anake. Ha kok malah mbokne. Wah mesake ya, kadang sok kula nek kabeh wong edek-edek. Engko nek ditakoni kono-kono iki anu kok ya mangan-mangan ning kono. Lah ngopo? Dalam rangka apa? Dalam rangka ulang tahun. Jadi kita mangan ning kono ki gratis. Ulang tahune sapa? Anake kancaku. Lho kok lucu to? Kudune nek anake sing dunangi ya kancane anake. Ora kok mbokne. Ning ya sok ngono ki merasa ndidit. Ha sing lanang kaing-kaing kuwi mah. Lah rorasan. Sing lanang ki rorasan langsung deprok semende cagak molen kae kok. Ngedi semendene cagak molen. Cagak molen kuwi wong sing rada ya men ngisor bunderane kae. Budho kancane awas. Ketiban molen-molene dobake ngono wae. Kene wis yer-yeran merem ayam atratap. Gara-gara sing kancane awas. Kuwaget juga. Oh, asu. Wae lah wong bangunan iki ya mung kuwi sing kalimat. Ayo nek kula sing semende awas. Astagfirullah. Nek kula aku mung nyantoke sing do ning proyek-proyekku. Lah niki kesolehane juga angel, tapi nek jenengan niku istilahnya iso ngonsep sakabehane kahanan, sakabehane gawean utawa ngamal sing jenengan adepi niku dadi ngibadah utawa dadi takwa, maka jenengan niku mlebu nang golongan sholihin sing kanthi dadi wong saleh niku oleh nugroho. Salah satune pangreksane Gusti Allah uga diberesi saka berbagai macam problem, saka berbagai macam masalah-masalah sing jenengan duweni. Karena memang yakhruju utawa makhrajan. Allah ngekei makhrajan, nggon dalan keluar saka probleme. Ning sholihin kuwi dadi wong sing apik. Pokoke urip ki tak gawe apik sak apik-apike sesuai karo kemampuanku. Wong wis tuwa arep ngopo? Programku program apik, program ibadah, program nyingkiri ngedohi dosa. Sithik mbaka sithik, siji mbaka siji. Oh, sithik mbaka sithik ora usah kudu sempurna. Sing penting sejane cetha konsepe cetha. Iki nanten iki. Niki sik. Muga-muga dadi ridane Allah, diberkahi Gusti Allah, dirahmati Allah, dadi kawulane Allah sing slamet donya, slamet akhirat. Bejo donya, bejo akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.